Angel lho dadi pemain humoris ki. Nek ora lucu dipaido, nek lucu engko dikira ming gojekan. Lah coba sampean wayangan dewa tok ora nganggo lucu. Apa betah sing delok? Oh. Ngene. Pak, Rene. Lah ngopo? Aku sengaja kok kene gabung kene. Oh iya. Nang kene jagongan wong papat wae. Semar, Gareng, Petruk, Bagong. Wis ora ketambahan wayang liyane ndak ngisro. Ha iya. Menurut kowe piye karo kahanane Covid kaya ngene? Lah aku ya. Aku rada ngene. Iki ade ra iso pentas blas iki panggung-panggung do dilarang iki. Jebur sing dilarang ora mung merokok ya, Tru. Heeh. Pentas barang ya dilarang, ya wis ora apa-apa, pokoke nampa apa anane. Ah iki ngene, aku ngono. Wah. Lah iki ade ra iso rampung iki mergo disaut karo ponakane Dan ki. Pokoke nek kono omong dimentahke ya, Tru. Ya. Kulun bombong raos sing manah kula. Dene sak mangke anak kula sampun luar saking bungkus. Kowe mangkok apa bungkus? Ah manut. Aku dimangkok wae, aku dibungkus. Ya kaya ngopo senenge wong tuwa ngatasé dikira bocah mau ora iso ndrebolo ning jerone bungkus bareng 15 tahun kok isih urip mongko bareng luar saka bungkus lah kok semono gedene. Tak obati apa, Mar? Ha iya. Kok iso semono gedene iki ana obat mesti ta, Man? Mula dhewe wajib ngaturake syukur marang pawasaning Dat Kamurweng Dat. Muji syukur paring boga lan sandang kamurakapi. Kapok. Jon duwe tata krama ora? Kae sing ngendika wong tuaku, sing ngendika dewa, kok ming dimentahke ro suasu. Ae bapake kok dhisik lunga adoh banget ae lho. Semar ae wedi ae. Wis dhisik bablas adoh banget. Ndak melu disengeni. Mar, mau sik ngakon kowe to, dasmu.